Nyadran Gedong Gede. Kontingen Festival Upacara Adat Kalurahan Katongan Kapanewon Wipar, Kabupaten Gunung Kidul. Nama Kalurahan Katongan terkait dengan kisah Raden Katong yang lari dari kerajaan Majapahit dan Mokswo di wilayah tersebut. Beberapa orang pengikut Raden Katong yang terpisah dalam pelarian dari Bayat kemudian naik ke Gunung Semilir karena melihat sebuah sinar putih, akhirnya dikejar hingga sampai di Katongan yang saat itu masih berwujud hutan belantara. Setelah dikejar, sinar tersebut menghilang dan muncul harimau putih. Hilangnya harimau putih ditemukan sebuah gundukan tanah yang berbau minyak jayeng katong. Karena harimau putih dan minyak jayeng katong adalah kelangenan Raden Katong, maka mereka meyakini bahwa gundukan tanah tersebut adalah tempat mokswonya Raden Katong sesembahannya. Di gundukan tanah tersebut kemudian dibangun sebuah cungkup yang sampai sekarang oleh masyarakat sekitar dipercaya sebagai tempat keramat dan disebut Gedong Gede. Menurut cerita para sesepuh, Eyang Kawit Cikal Bakal Kalurahan Katongan menyebutkan bahwa bulan Suro hari Kamis Kliwon merupakan hari jadi Kelurahan Katongan. Sehingga sebagai bentuk rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, maka pada setiap bulan Suro atau besar yang terdapat hari Kamis Kliwon, secara turun-temurun selalu dilaksanakan upacara adat Nyadran Gedong Gede. Sutradara Muryanto Esos, penata tari Ahmad Hidayatul Maki, penata iringan Sandio SSN, penata rias dan busana Sumijo SIP. Inilah kontingen upacara adat Kabupaten Gunung Kidul, Nyadran Gedong Gede. Selamat menyaksikan.
pacaripun para piyaku Majapahit wonten ingkang dumugi tlatah Katongan Lipar Kula Kidul. Awit mangertos tumoroti tejo kula lajeng kabujuk. Ical tumoroti tejo sakendheping netra jemedul sareng seta ingkang sejatosipun menika titianipun Raden Katong Dewayuni. Icalipun sadya seta pinanggih punukan siti utawi kepundhung ingkang ngambararu Bondoli Sajai Katong ingkang menika sejatosipun agemanipun Raden Katong. Punuan Siti kasebat pitados yen to menika papan mungsuhanipun Raden Katong sesembanipun. Kula lajeng kabangun cukup lan kasebat gedhong gedhe. Miturut eyang kawit cikal bakal kaluran Katongan yen prastawa menika wonten wulan Sura dinten Kamis nipun taun 1830 saderengipun antri Kabupaten Gunung Kidul. Paripurna kenyong bangun cukup dumadaan wonten hutan barat samangsa ingkang gambaraken yen papan menika badhe dados desa ingkang makmur mila saben wulan Sura utawi pesan ingkang wonten Kamis Kliwon tansah wonten upacara adat nyadran gedhong gedhe. Aku tak nyawesake sesaji kanggo ora esuk
Jagran, ayo padha gugul-guna marang papan iki. Loh, Paidi karo Surip kuwi sing keten kuwi. Oke, hotel iki. Tak tinggal yo. Aku tak ngijil karo Mbah Besar nuwun kersane Gusti muga-muga sesuk kalis kasendadan. Amin. Wes ngono sowan-sowan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sesepuh kepunden sedaya warga inggih kinurmatan. Dinten Kamis Kliwon ari kalangan menika kados padatan upacara adat nyadran Gedhong Gedhe. Miratosi wilujengan wontenipun Panjang Ilang saha Pisangayu Gandal Sukit kagem tulak Sengkolo ingkang mapan wonten ing Lambung Prapatan wewengkon Desa Kadongan. Mugi sapengeripun manggih rahayu pitutur nir ing sambikala. Jambet salajengipun mirantosi wilujengan jenang bakal kagem kentun donga dumateng Eyang Kawit sedaya luhur ingkang pinangka akal bakal wonten ing dumadining Desa Kadongan. Ingkang saestu kaantu-antu sababyanipun. Jangket salajengipun mirantosi wilujengan wontenipun bala kuwuli panglangkung arak-arakan jangkep sakuburanipun kagem kentun donga dumateng Kyai Raden Katong ingkang sumare wonten ing pesarean Gedhong Gedhe saestu kahantu-antu sababyanipun. Ing satemah sedaya warga amung tani anggenipun tanem tuwuh Mbok Sri Sedana Palawija lan sak peninggalipun sageta lemuaos cekak oslambung tulus dadosa anugrah rezeki ingkang barokah saged cekap ngajeng tuwak piting. Jangketing wilujengan dipun wonteni Sekul Suci Ulang Lembaran kagem asung sholawat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saputra wayah sekabat lebet kula handika sami ingkang saestu angantu syafaatipun. Cekap semanten pote wijak ingkang kawastananipun radine menapa ingkang kasebat wijak. Mugi sageta kasesen dinten Kamis Kliwon pekenan gangsal dinten 7 wulan kalih welas taun 8 buku 325 setunggal ingkang damel jongkolan kahono mugi Gusti Allah ingkang Maha Kawasa paring ridho miwah ijabahipun. Usana monggo kita sami sareng-sareng ndonga kula dherekaken lan kula suwun Mas amin sak jangkepipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Waja'alna minhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Ya Allah ya Rabb. Ya Jabbar ya Kobar. Ya Jabbar ya Kobar. Ya Jabbar ya Kobar. Bersyukur. Bersyukur. Bariko. Rogo sejati rogo. Ingsun sejatining rukmo. Niat ingsun nolak donga. Tolak balak. Nyingkirake sak kabeh rubida sengkala. Sengkala ingkang sekala dapan kami ngalor. Sengkala saka kulon bali mulon. Sengkala saka kidul bali kidul. Sengkala saka wetan bali wetan. Bali pada sekali Gusti ingkang Maha Kawasa. Katur manggih basuki lestari samai kidini wa dalam akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya umat lah, dengan sabun sana, kalau kita buat ini, tadi pun galangan ini bisikan, monggo, banyak pertandingan kemauan.